Jatah. Apa? Jatah. Bakar apa goreng? Jatah. Eh, wis kosong lho iki, rusak. Mati udara. Kayak bikin tadi itu. Ya, dang lunga. Sik. Lho ngopo? Mak nongkrong sik. Nongkrong ngopo wong kene iki nggo nongkrong anak dhewe ya. Iki nongkrong iki meng ngopo? Usir bojoku. Usir bojone. Wis, ngene wae, akar lunga wong loro. Endi? Nang omahmu, ngopo? Mumpung bojomu ning omah dhewe.